Aslinya sampean kene yon. Aslinya sampean kene. Aku tak iya Allah. Apa sih? Mangiran. Dewe ta Mas? Wo. Tas mulai her iki Mas lagek mari. Antun ah, ra umum. Ganti plat. Lah hetrok kan gone kok ulun kono. Kan dipindah, heeh. BPKB ini lho jikuke 3 wulan kas. Yo berarti kabeh ditahan kono. Oh, ditahan sen. 3 wulan baru. Lah ya yo kuwi. Dasane ini sik iki aku langsung dikekne. Yo BKB-ne ngene iki kae dhewe. Hooh. Tapi kabeh kok. Tak takoki ning kono. Iya sing mesti. Bisa kan langsung dikek nih ya Mas ya. Lah ya. Peraturan nyar Mas. Ada yang kapolresnya ganti ya, aturannya ganti. Lima tahun. Iya. Iya. Masa? Ro plat mati. Dia nyawang plat. Langsung
Cek bocah ta? Ana di sekolah, cek lagi pas di SMA lho. Arek wedok bisa nangis mergo bapake. Pas wis nebus lho Mas Wi. Lah mau ni apa pancene urung her? Oh. Iya lek surat dekat njerojo kan plesen gak roh. Tapi lek plat ni jowo roh deh. Mati-mati pajeknya mana malah gak roh. Gak roh lek plate urip. Yes, iki dino iki.